Mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Abil, kegiatan setiap hari. Ojo fokus nanggone panggon mergawene bes, iki panggon mergawene beda maneh, ora koyo sing biasane. Iki melu ngonten nanggone sebelah omah, soale sing bungkusi iku sebelah omah, sing aku kan libur wis beberapa hari iki libur. Dadi iki mau golek bahan nanggone sebelah omah, mumpung nang sebelah omah iku pas bungkusi. Iki aku bungkusi apa? Bungkusi mie remuk. Iki mie remuke dibumbu warna hijau dan rasane ya pedes manis. Iki mau bungkusi sak-sak dan sak-sak kemang karek saidik iki nanggone meja. Lek bungkusi mie remuk ngene iki cuwepet adane, cuma engko lek ngrentengi iku suwi. Soale oleh uwake. Lek wis dadi adang iki ketokane suwiti, tapi lek direntengi iku dadine uwake soale ngringkel. Beda karo lek makroni ngono kuwi. Nek makroni atau kerupuk ngono ku oleh sak undung-undung tapi oleh mok sithik. Lah nek koyo ngene iki sawangane sithik tapi oleh akeh. Nang iki mie remuk iki biasa dijual nanggone sekolah-sekolah niku harga 500. Jaman saiki ku jarang jajan 500, paling murah biasa iku 1000-an. Terkadang ono sing lebih murah iku 2000 iku entuk 3. Dan mie remuk iki isih dijual 500, isine ya semedengan. Nek kanggone aku 500 wae oleh sakmene ya wis sedengan, ora saidik nemen ya ora akeh nemen. Jadi digawe kalangan bocah sekolahku cocok, regane ya wis murah, rasane ya enak, gurih, ana pedes-pedese. Iki mau olehku ngrentengi wis mari, kita ngebali dulu dan bal-balane iku sak bale diiseni 5 iket. Lah satu ikete iku isine iku 10. Dadi sak bale iku isine 50 piece. Kanggo para bakul iku luwih enak, luwih cocok rega iku kolake koyo ngene iki langsung sak bale, daripada ngecer iku lebih murah nek langsung bal-balan koyo ngene iki.